Partai apa nih? Thank you.
Satu sewu dong. Iki kena lho. Satu sewu. Ayo dadi nalar kena sewu. Wah, mau geni. Bangsat, cukup bisa latihan. Masuk. Bola-bola, entar nih, nih, entar nih. Kalau. Nah. Keluar loh saya. Iya. Woi. Lah kene rene. Yo. Mayan konten. Nyolak balik langsungan. Yes.
saya sendiri. Tenang, nggak nunggu nih. Woi, tenang aja, ngarep. Mundur, ngarep. Ayo muk. Mau geni. Out. Yeah.
Dua kali. Thank you.
Ah,
Lihat poin. Di cover. Tak. Kanan ya. Hello.
api kalau lu alat alat ojo Poin-poin. Thank you.
Oh!
Eksisnya pak, eksisnya yang ini. Itu perjati. Thank you.
out. Alah, maut-maut pas ini. Mas Bebet, nanti lo ngebek paling ini lo tekan. Thank you.
Masuk agak kuat lapar sih. Yeah!
mateng aku. Pak wis tau wae Pak gak ngono. Pak wis ana sing tekan aku. Wah. Angelane kono dheweke net. Kok kan delok ne sapa kan mau iki. Yo. Yo stok neh, balik badan. Hati-hati. Satengnya.
dikduk dak dikduk ter e. Alah kae.